Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas setunggal kepanggih malih kalian Miss Rini. Alhamdulillah wonten ing pertemuan minggu ketiga. Nah, lari-lari badhe sinau materi patepangan. Menapa to patepangan menika? Patepangan menika berkenalan. Nah, biasanipun lari-lari nek berkenalan menika sik ditakokke napa to? Nah, yang ditanyakan apa? Biasane nama, ya ta? Terus umur, alamat, kesukaan atau kremenan. Nomor 3, kulo kelas pinten. Ngaten nggih, kelas berapa? Nah, setunggal-setunggal lari-lari sinau ngagem basa Jawanipun, utawa basa Jawinipun. Nomor setunggal, nama saya. Basa Jawa nami kula. Nami kula artine nama saya. Jelas nggih? Nami kula, nama saya. Lajeng. Umur kula. Umur saya. Dah ya, umur kula. Nomor 3. Alamat kula, alamat saya. Sama ya, alamat kula. Nomor sekawan. Niko. Keremenan kulo. Keremenan itu artinya kesukaan. Kesukaannya anak-anak apa? Keremenan lari-lari menopo. Nggih, keremenan, kesukaan. Kulo saya, keremenan kulo, kesukaan saya. Nggih, lajeng terakhir. Radi alit niki tulisanipun, nggih. Nika kulo kelas setunggal. Nah, lari-lari setunggal menopo, setunggal Aisyah umpaminipun, nggih, setunggal Khadijah, setunggal Ummu Aiman, lak sak piturute. Kater nggih, kula kelas setunggal. Setunggal itu artinya satu. Saya kelas satu apa? Nggih. Nah, tugasipun mangke wonten dalem dipun serat, mangke Miss Rini kirimi worksheetipun, mangke teng griya dipun serat nama utawa nami masing-masing. Nami kulo sinten upaminipun Rini. Nami kulo Rini. Nggih, lajeng umur kulo 7 taun utawi 6 taun. Nah, lajeng alamat kula, menawi sampun ngertos alamat boleh angsal ditulis lengkap, menawi dereng ngertos angsal ditulis alamat kula Yogyakarta utawi alamat kula Sleman angsal alamat kula Bantul nggih saged. Ngaten nggih. Lajeng keremenan kula, kesukaan saya upaminipun keremenan kula bal-balan. Keremenan kula pit-pitan lan sak piturute. Ngaten nggih. Lajeng terakhir menika wau sampun. Kula kelas setunggal Aisyah, kula kelas setunggal Khadijah, kula kelas setunggal Ummu Aiman. Nggih, ngaten mangke ditulis. Ngaten lari-lari angsal diserat wonten buku, difoto, kirim Miss Rini angsal utawi wonten worksheet ingkang dipun paringaken mangke menawi mendhet KBM Media Pembelajaran. Ngaten nggih lari-lari kelas tunggal cekap saking Miss Rini sugeng sinau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.